Bismillahirrahmanirrahim. Kama akhrajaka rabbuka min baitika bil haqq wa inna fariqam minal mu'minina lakarihun yujadilunaka fil haqqi ba'dama tabayyana ka'annama yusaquna ilal mauti wa hum yanzurun. Kama akhrajaka gini gue. Kaya oleh ngetokno sapa Allah ka ing sira. Kama akhraja kaya oleh ngetokno ka ing sira sapa Rabbuka sapa pangeran sira. Oleh ngetokno mimbai tiga saking omah sira Muhammad. Ngetokno bil haqqi kelawan barang sing hak, kelawan utawa demi barang sing hak. Utawi dawuh bil haqqi muta'alliqun ku ta'alluq bi akhraja kelan dawuh akhraja. Wa inna fariqam minal mu'minina lakarihun. Wa inna fariqan tak temene kelompok sekelompok minal mu'minina saing pira-pira mukmin iku lakarihun yaktine ora seneng kabeh utawa ora cocok kabeh utawa menentang kabeh al-khuruja ing metu perang. Wal jumlah tu te jumlah iku halun dadi hal min kafi akhrajaka saking kafi akhrajaka. Wa kama te dawa kama iku khabar mubtada ini dadi khabar mubtada mahdhufin kang den buang. Ai hadil halu tegese utawi ikilah peristiwa. Fi karohatihim ing dalam gedine sahabat laha maring ikilah masalah ghanimah masalah an'am. Iku mislu ikhrajika iku sepadane metune sira Muhammad fi hali karohatihim ing dalam tingkah gedine sahabat. Toh wakat karena hal teman-teman ono apa khuriju khairan duwe apik lahum kedhi para sahabat. Fakadzalika mongko iku kaya mengkono-mengkono ikilah khurus dil jihad aidan lan man. Wa dzalika te mengkono-mengkono kisah te mengkono-mengkono peristiwa perang Badar ning pasen. Iku ngene, anak Abu Sufyan sak temne Abi Sufyan. Abi Sufyan zaman kafir. Abi Sufyan zaman kafir, zaman presiden Mekah sesi kafir, Qadimah itu teko sapa Abi Sufyan. Teko biairin kelawan siji kafilah dagang, ernu kafilah dagang, di rombongan dagang. Minasami sangking negara Sak. Ya saniki Syria, Palestina, Lusam. Fakar jaman kometu sapa Nabi kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam wa ashabu lan berapa sahabat Nabi. Liyah namuha supaya nampa ghanimah, supaya melakukan ghanimah sapa Nabi ha ing irin minasam. Falimat mongko ngerti sapa Quraisyun sapa wong Quraisy. Fakaraja mongko metu sapa Abu Jalin sapa Abu Jahal wa muqatil Makkah lan bala tentarane wong Mekah. Liyazubbu. Iki maknane lamnon kifin nawa boten salah paham. Liyazubbu supaya bela, supaya bentengi utawa bela sapa Abu Sufyan wa muqatil Makkah. Anha saking ikilah irin minasab. Iku lho balik iki. Fakara jamu kometu sapa Abu Jalin sapa Abu Jalal muqatil Makkah dalan pira-pira tentarane wong Mekah liya jubu supaya bentengi supaya bela sapa Abu Jalal muqatil Makkah hak saking irin minasam kafilah. Lawahum utawi ikilah Abu Jalin muqatil Makkah pasukan resmi pasukan militer. Iku an-Nasiru sing diarani an-Nasir. Wa khodalan tumandang sapa Abu Sufyan bil airi kelawan kelan kafilah dagang. Tumandang utawa ngambil jalan thariqas sahil ing dalan laut utawa dalan pesisir utawa dalan napa pantai. Fanajat mongko selamat sapa Abu Sufyan ma'al ir utawa fanajat mongko selamat sapa air. Fakila mongko den dawono li Abi Jahlin kedhi Abi Jahl irji balio sira. Fa aba mongko moh sapa Abu Jahal. Wasara lan menuju sapa Abu Jahal ila Badrin maring kawasan Badar. Malah wis kadung metu niat perang iku kudu perang ya Abu Jahal. Fasar wa mongko ngajak musyawarah sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ashabu ing grogro sahabat Nabi. Wa qala lan dawuh sapa Nabi dawuh ngeten inna wa wa'adan iftatta ifaten. Inna wa satamne Allah wa'adani janjeni sapa Allah ing ingsun iftatta ifaten ing salah sijine dua kelompok. Fawa fakuhu mongko padha nyotoki sapa sahabat ing Nabi. Fawa faku mongko padha nyotoki sapa sahabat ing Nabi ala qitalin nafir ing atase merangi an-nafir. Nafiru berarti pasukan resmi Mekah. Ya tentara maksudnya pasukan resmi. Wa karihalan ora seneng sapa ba'dun sebagiane sahabat dalika ing kono-kono kital. Wa qalu lan padha matur sapa sahabat lam nasta'id lahu.
ora persiapan kita lagu krono ikilah kita lin nafis. Kama qala ta'ala kaya dene oleh dawuh sapa Allah taala yujadiluna kafil haqqi. Padha bantah sapa sahabat ka ing sira fil haqqi ing dalam kebenaran ayo kita tegese ing dalam masalah perang. Badha mata bayana sause ento jelas apa kital aizaro tegese pertera apa kital lagu ngerti sahabat. Kaan nama yusakuna ilal mauti koyok dunia para sahabat iku den kirim sapa sahabat dalam mauti maring kematian. Wahum halate para sahabat yang duruna ningali para sahabat ilahi maring kita. Iyanan kelawan terus terang. Fikaro hati ing dalam gedine sahabat lagu maring ikilah kita. Waskuran ilinga sira Muhammad isya idu nalikane janjeni kuming sira kabeh sapa Allah. Ihdat taifataini ing salah sijine kelompok loro. Ayil ira tegese ir awin nafir utawa nafir. Ir wau ge kafilah dagang. Eling-eling ir niku kafilah dagang, sing nafir nu pasukan tentara utawa ya pasukan perang. Annaha sak temne data ifatani lakum kedue sira kabeh. Wa tawadduna lan seneng sira kabeh turi guna sing seneng sira kabeh anna ghairu dati syaukati. Sak temene sing sak duwe sak liyane sing di kekuatan. Ail ba'di sing duwe kekuatan wasilah lan pedang. Wa ya tawi wairu dzati saukah sing gak di kekuatan pal iru jenenge niku kafilah dagang. Iku takuno ana apa wairu dzati saukah lakum kedue sira kabeh. Likil lati adatiha krana sidike wilangane dzati saukah. Dikilafin nafir. Wa likil lati adatiha wa udatiha niki. Lan peralatane wa udatiha lan pira-pira peralatane Waira dati sokah, dikila bin nafir, halnya berbedani an-nafir, ini pasukan tentara. Wa yuridulan kersana sopa Allah yufika yang tongi ta'ana sopa wa al-haqqa ing barang hak. Yudhirohu tegesi merteklakna sopa Allah ing hak, di kalimatihi, kelan pira-pira kalimati Allah. Asa bika dikang disik, di zuhuril Islam, kelan perjalanan Islam. Wa eko alam mutus sopa Allah dabiral kafirin ing antek-antek utawa nopo nggih. Entek sak akar-akare lan ngentekno sapa Allah ing pungkasane wong kafir akhirun kesentek nganti sak pungkasane wong kafir dilis disoli kelawan ngentekno total Pak Amara mongko ngutus sapa Allah kum ing sira kabeh kita linafir kelan mateni an-nafir pun kula terangno iki masalah sejarah. Pokoknya walhasil itu geografis Mekah dengan Madinah itu kira-kira 400 kilo nggih nate haji. Kalau gak ada petanya, pokoknya Mekah Madinah itu kalau sekarang sekitar 400 kilo. 400 kilo. 485, pokoknya 400-an kilo. Kisarannya 400-an kilo. Itu dulu karena Abu Sufyan masih kafir dan Presiden Mekah itu melakukan perdagangan sampai Budi Syam. Ketika pulang dari Syam, ini rumah tenan, kalau nak salah ini termasuk yang dipakai orang Barat nuduh Islam. Abu Sufyan itu sebagai presiden Mekah itu mati-matian dalam melawan Nabi, baik secara militer, secara ekonomi maupun secara kultural. Ini rumah tenan, salah paham. Karena selama ini Barat itu nuduh bahwa Islam mensyariatkan perang, bahkan mensyariatkan perampokan. Posisi Abu Sufyan dalam presiden Mekah, presiden Mekah. Dia presiden Mekah, dia secara kultural ya dinasti yang dihormati, secara ekonomi dia saudagar kaya. Sehingga lintas negara itu sampai Mekah nggak ditutup-tutup. Walhasil kekuatan ekonominya Abu Sufyan kemudian benar-benar menjadi energi bagi tentara-tentara Mekah untuk menumpas Islam. Ini. Kekuatan ekonominya Abu Sufyan benar-benar jadi energi tentara Mekah untuk numpas sinten Kanjeng Nabi. Sebab itu Nabi berkehendak aset-aset ekonomi Abu Sufyan itu harus dimusnahkan. Termasuk mumpung Abu Sufyan mau melintas kawasan Madinah. Ya, itu. Sehingga karena Abu Sufyan posisinya dagang dia hanya membawa kafilah dagang, ini rombongan dagang, ini rombongan. Nah ini cara bahasa Arab jenis al-ir, ya, kafilah dagang, sing bareng Abu Sufyan jenis apa? Al-ir. Semenjak dulu, mulai zaman Asuraina, cara kuno mari Asuraina, itu anggar wong sugih, itu dilindungi negara. Mereka nak wong nara itu mati negara rapati rugi. Mereka pasti ke sidik malah ngentekno BLT, paham?
Tapi nak sing mati ku wong sugih, iku ora income ke negara kan banyak. Mergo pajaknya juga tinggi. Nah, dalam template ya akeh. Wong melarat itu wis ngel-ngelo wong. Amen protes. Sebab itu kebijakannya Abi Sufyan. Dia sebagai kepala negara saat terancam oleh kafir, oleh Muhammad, ya, cara mereka Muhammad. Iku dua intelijen, dasar, cara bahasa kuno dasar atau jasad, itu intelijen. Saat Nabi menghendaki mau menghadang Abi Sufyan yang hanya dengan kafilah dagang, tidak bersenjata. Iku informasi cepat sampai Mekah. Akhirnya Abu Jahal betul 1000 pasukan militer semiarnya dengan peralatan yang canggih, dengan peralatan militer. Ngawal sinten? Abi Sufyan. Abi Sufyan sebagai orang yang menguasai peta, niku sebetulnya terus liwat nenggene Sahil al-Bahri, lewat nenggene pantai. Itu selamat sebetulnya. Saat selamat Abi Sufyan langsung Abu Jahal langsung informasi bahwa kafilah dagang telah. Dasar Abu Jahal, musadung metu gue peralatan perang, gue pasukan perang. Sajane tujuan awal kan melindungi kafilah nopo? Abi Sufyan. Wes kadung metu ya menisan. Ora mulai gak apa-apa wong Abi Sufyan selamat. Kok kadung metu ya perang bisa. Awalian saiki gentenan Kanjeng Nabi sak balane sing grogi. Mau sahabat PD mergo mok trimo nglawan kafilah nopo? Saiki dhewe tugasé gak nglawan kafilah dagang tapi nglawan tentara bener. Sahabat ya, sahabat itu gedho-gedho di sini, sahabat imannya sing pas-pasan itu pirang. Mulane pangeran nak kadang sahabat ya dinyak wa inna fariqam minal mu'minina laka ribun yujadiluna kan apa? Filhaq. Harus sahabat do protes ya Rasulullah, kita ini hanya punya persiapan ngelawan kafilah dagang ngono ae. Kok mbok duwe pasukan tentara. Wah ini mboten rasional, enggak realistis, gak apa? Gak rasional. Iki sing disebut wa inna fariqam minal mu'minina la karihun yujadiluna kan apa? Filhaq. Ini tidak rasional. Dari awal kita mau perang hanya melawan kafilah dagang, mau ngadepi tentara bener. Terus ngono jumlahnya lebih banyak, peralatannya lebih banyak. Akhirnya separuh sahabat lebih itu nentang Kanjeng Nabi. Sing dukung ya sahabat langganan, sing papan atas ya Abu Bakar, Umar. Akhirnya Kanjeng Nabi ngendikan saya Nabi nak metu mokonge kan la asrujanna walau wahdi kowe ramel perang lah aku be perang dhewean ya kowe ramel bantu aku be perang napa dhewean akhirnya Sayyidina Umar nangis Abu Bakar nangis terus ya sudah ya Rasulullah perang saja kami mau ikut kamu setelah Abu Bakar mau ikut Umar mau ikut kemudian wakil dari Ansor belum ada ya wakil dari Ansor dereng Nabi dulu terus sahabat Ansor sahabat Ansor ini ya Rasulullah, ka'anna ka'arotan. Apa yang engkau kehendaki dari kita? Jenengan kok ningali kita terus. Maksud jenengan. Terus wonten sahabat Ansor kados Sa'ad bin Ubadah terus usul. Ya Rasulullah, kami sahabat tidak akan bermental cemen kayak yang dilakukan Bani Israel. Ketika mengatakan sama Nabi Musa, idhab anta wa rabbuka faqatila inna haruna napa? Wala kini zhab anta fa inna ma'akum muqatilun. Wala kini zhab anta fa inna ma'akum muqatilun. Kita ini tidak akan cemen, tidak akan bermental licik. Seperti yang dikatakan Bani Israel ketika nyuruh Musa, "Maksa ngene apen perang dhewean lho pangeran." Jadi di pangeran kondang. Kowe ben pangeran, di pangeran kondang perang dhewe. Inna haruna napa? Itu nah tak lugu-lugu ning nak bar menang aku kandhani. Nak bar menang napa? Kandhani. Akhirnya sahabat Ansor putusno ikut perang. Ya wala kidab anta inna ma'akum napa? Muqatil. Kita akan bantu ikut perang. Nah, sahabat-sahabat yang ragu terhadap teori taktis yaitu kalau pasukannya tidak banding jumlahnya tidak banding sing dimaksud wa inna syariqam minal mu'minina napa? Lah dari itu jiluna kan apa? Filhaq. Lah Tuhan punya rencana tersendiri. Pasukan Islam yang sekitar 300 ini, rata-rata kisarannya 300. Iku nak menang dek kafilah dagang. Iku rak pangeran gak ketok hidup. Rak yo wajar.
Wong pasukan perang, musuh pasukan dah. Pangeran gak ketok itu. Lah nek iki 300 wong pas-pasan musuh pasukan beneran sing luwih akeh 1000 lebih. Rak ketok hebat. Mulane dari pangeran wa tawadduna anna ghaira zati syaukati tapunu lagu. Mesti wae kowe perang seneng ambek sing ora kuat. Tapi nek kowe menang mbek sing ora kuat, ora ngetokno ayat-ayate pangeran. Mulane dari pangeran wa yuridu wa ayyuhikul haqqo di kalimati. Pangeran ate ngetokno kedijayaan. Carane kuwi didu mbek sing luwih kuat. Lah nek didu mbek sing ora luwih kuat menang akeh tunggal. Nek nek dadi kiai, dadi tokoh, nek di musuh sing keren. Mulane kula seneng kiai-kiai do musuhi Gus Dur, mergo wong hebat itu diusi dari musuhnya. Mulane kan di musuh ya SBY, Gus Dur, Megawati. Mergo wong diukur hebat itu nak musuhe hebat. Mungkin musuh kok tonggo Karmen, Karlan. Udah dia dirasani Karmen, Karlan wis sumpah. Padahal wong hebat itu diukur sing napa? Musuhe. Nak musuhe hebat ke menang napa? Hebat. Iku sing disebut wa tawadduna anna ghaira dzati syawkati takun. Nak mental para sahabat karepem ya perang ambek sing ora kuat. Anna ghaira dzati. Tapi pangeran ngertakno liya. Ini ku tujuane pangeran ngetokno kejayaane pangeran. Ngetokno ayat-ayate pangeran iki dimaksud wa yuridu wa ayyuhikal haq. Tenang. Akhirnya gelem ra gelem sahabat mutusno perang. Lah wis dadi sunnahe pangeran. Angger barang iku apik terus maslahat, mesti cobane iku berat. Barang diputusno perang delalah. Keadaan tanah itu tidak memungkinkan secara strategi perang. Jadi diliwati wangel, pokoknya enggak ideal. Sementara posisi wong kafir ideal. Dari segi geografis posisi wong kafir ideal, posisi wong Islam betul apa? Ideal. Karena kebetulan Biru Badrin itu dekat pasukan wong kafir. Wong kafir gampang untuk minuman, air minum. Posisinya sahabat belalah atau air napa? Wis sumpah lagi siap. Wah, itu apa tuh? Pusing. Wis kere sithik ngombe ratu. Oh, pangeran yo lucu. Pangeran iku pancen mulane agama sing lahirno wong jagat. Mergo agama kadang ra masuk akal. Wis kere ra ono banyu. Lah kok apa tuh pancen musuhan dadi kiai wae. Wis kere ora jelas musuhe berat, kok sampe do ngantuk. Turu wae. Tadi nabi asline yo piye malah do ngantuk. Jebule malah entuk wahyu idhiwas sikumun asa amanatam min. Ya pangeran aneh. Wes keadaan wedi ora rasional ra banding malah dikek nikmat mau trimo kan. Pengenan gawe hitung-hitungan kok ngono iku disebut inyuwasi kumono ata amanatam. Allah ngrungkepi kuwe ngenteki nikmat kuwe sing rupane ngantuk. No ate napa? Amanatam iku ben kowe ngrasa aman. Mergo wong ngantuk wong turu iku ya ora wedi jenenge ngantuk wae. Mulane wong nak melarat iku seneng turu. Margo rapati wani, delok urip rapati napa? Wah. Oh, kula zaman modern niku anggere kancaku ra duwe dhuwit mesti turu, anggere tak gugah melek apa lek Gus. Mergo melek butuh biaya. Jadi turu ya rahmat. Nggo napa? Melihat ketidakjelasan termasuk antisipasinya ngangge napa? Turu. Niku secara kuno. Wah pangeran wis musuhe ra banding diparingi rahmat iso napa? Turu iki dimaksud idzihasi kumun nu'ata amanatam. Bareng turu delalah padha pangeran yo ono. Delah junub. Oh kere kok junub. Ya junub tenan. Wah akhirnya bareng junub lah iki terus setan duwe alasan. Delok lah. Ning atine para sahabat diridu. Delok lah nak Muhammad iki wong kafir dekat air, posisine seger, apa-apa mudah. Wong Islam wis kere cek ju. Iku ra ono liya kecuali bukti pangeran gak mihak Muhammad. Nggih. Pangeran ra mihak Muhammad. Ku mulai ono wasa itu nggih. Mulai ono wasa itu delok le Muhammad iku. Wis kere ora duwe apa-apa, malah saiki do napa? Junub.
Bareng tangi turu wis ora ana banyu, kesulitan grogi jek napa? Sahabat terumume wong saleh nak ndonga nak ora suci gak pede. Tawasul dulu. Jadi sejarah. Mulane kabeh kiai mesti ana teori sing ra masuk akal. Wong turu kok amanatan nih. Akhirnya tenang. Akhirnya be pangeran masa ujian ini berlalu lagi wayunaz jilu alaikum minas sama ima'al liutoh hirokum. Mulanya terusannya liutoh hirokum bi wayuz diba antum merisat setan. Dan supaya air ini menghilangkan kekotoran setan. Jadi setan mulai ridu delok lan asem. Ere radiban wisik ju. Iku bukti pangeran Tamika dari setan. Sahabat mulai oleh. Akhirnya lagi ono banyu terus sahabat iso adus, iso tawasul, iso donga, iso salat. Lagi pede meneh. Iku nunjukno bahwa teori agama itu tidak sama dengan teori rasional. Wong turu kok dihitung. Tapi setelah masa lalu ini berlalu, itu orang pakar-pakar medis bisa ngitung. Wong wedi nek iso turu malah rawan jantungnya coplok. Jadi wong kiri atau iso ngantuk, nak melek terus malah darah tinggi, jantungan malah ra kelar bro. Atau turu telmi sithik-sithik ra masalah, yang penting ora penyakitnya ora endi. Karena orang dalam tertekan ada iso turu itu rawan jantung, rawan macam-macam, atau iso napa? Meskipun turu ya bagian dari gak realistis, ngadepi masalah kok ditinggal. Ayo repot. Dimulai iya ora iso nyelesaikno masalah, wong duwe ra duwe. Rawan nambah masalah, nambah penyakit. Atau ditinggal napa? Iku sing disebut pangeran idyuhasikumun nu'asa amaratam. Justru karena ngantuk itu menjadi rasa aman. Akhirnya terjadi perang Badar. Perang Badar sebagai tonggak sejarah dalam Islam. Malah ketika Nabi orang perang sing dilem Nabi kaya perang Badar. Bahkan mantan-mantan sahabat perang Badar dari itu gendollah itu angger diarani ora disepuro pangeran Nabi ora trimo. Innahu syahida Badr. Ini rumah tenan. Banyak sahabat yang setelah perang Badar ketok kemenusanane. Misalnya salah dalam jual beli atau dalam konflik harta atau dalam apa saja. Itu ketika dihujat sahabat yang lain. Ya, ketika dihujat sahabat yang lain. Mesti Nabi jatuh sebuti, jangan hujat. Innahu syahidah nawa. Itu jangan hujat. Dia itu syahidah. Karena perang tersulit dalam sejarah. Ya, uang persiapannya mau dimonggo mapak kafilah. Persiapan perangnya kanggo ngadepi kafilah dagang. Gitu, tentara bener. Sebab itu dalam tradisi-tradisi keulamaan sedunia itu tidak ada tawasul pakai perang Uhud atau perang Bani Mustalik apa saja. Semua tawasul mesti di ahli Badriyah Allah. Semua tawasul sampai ada sholawat nopo Badriyah. Ya kalau tawasul Nabi Bismillah bilati Rasulillah terus di ahli Badri nopo. Ya semuanya mesti di ahli Badri. Karena tonggak kemajuan Islam itu dimulai dari perang Badar. Kenapa dimulai dari perang Badar? Itu satu-satunya perang sing wong Islam berhasil mateni dedekote wong kafir. Gini ku teng perang Badar Abu Jahal berhasil dibunuh. Matine Abu Jahal ini rungono nggih. Matine Abu Jahal itu bukan sekedar matine seorang tokoh kafir mboten. Lebih dari itu. Matine Abu Jahal sampean kudu roh. Abu Jahal jenenge Abdul Hakam. Bapak dari segala kebajikan. Jadi Abu Jahal jenenge Abdul Hakam. Bapak dari segala kebenaran, kebajikan. Mane kabeh keputusan teng kafir Quraisy, keputusan tertinggi itu teng sinten Abu Jahal. Lah wong Islam gedhe nglakopi Abu Jahal. Cara wong kafir jenenge Abdul Hakam. Saking bijaknya Abu Jahal, setiap keputusan lewat dia. Itu sing disebut ning ruang parlemen. Teng Mekah niku riyen nonton Darun Nadwa. Satu ruangan yang khusus gue musyawarah para tokoh-tokoh nopo Quraisy. Dan itu pemimpin tertingginya sinten Abu Jahal. Celokane Abdul Hakam. Nggih. Niku rumakna. Abdul Hakam niku sangat religius. Bedino nu teng Ka'bah salat. Nggih salat ala dia tapi salat teng Mekah. Teng Ka'bah. Lha niku rumakna. Penggaweane niku tawasul teng Ka'bah.
Bahkan dia adalah orang sing rawat kiswah Ka'bah. Lalu sing paling ngeri, Abu Jahal niki rumakno tenan. Abdul Hakam ini. Tiap dia di Ka'bah, apalagi kalau mau ngadepi perang, niku ya ta'allaku bi astaril Ka'bah, nyekeli kiswah napa? Ka'bah. Terus orang niki nganggo sumpah pocong. Allahumma fa'ayyuna aqta alirrahim fa'asin hulhuda. Ya Allah, besok saya perang sama Muhammad dan hingga saat ini saya tidak tahu yang benar saya atau dia. Ya Allah, siapa yang salah? Jenengan beri kekalahan kematian. Jadi dia pakai ukurannya sendiri dan disaksikan para sahabat, para teman-temannya dia. Besok dia bilang ke pasukan-pasukannya, besok itu ukuran kebenaran. Nah aku menang berarti Muhammad salah. Nah aku kalah berarti Muhammad benar. Dan itu dia ndonga di astaril Ka'bah. Sampai jangan ngira loh kalau ndonga penggayaan wong Islam tuh, wong jahiliyah seneng ndonga. Dia mesti ngeloni Ka'bah. Mulai bisa berdonga seneng parek napa? Ka'bah. Ini sing disebut wa isqalu wa umma in kana hadza huwal haqqu min indika fa amtir alaina hijaratan minas sama awitina bi azabin. Ya Allah, saya atau Muhammad yang layak disiksa. Jika dia yang benar, maka besok engkau siksa. Jika saya yang salah, maka besok saya siksa. Delalah bareng perang Badar, Abu Jahal mati tim. Akhirnya mulai wong-wongnya Abu Jahal itu mulai nama. Lah nak bener sumpah terape Abu Jahal iki bengi jadi Abu Jahal sing jadi orang kita dia mati secara strategi kebenaran. Mergo dekne gawe ukuran kebenaran sing sesuk kalah berarti kak salah. Sing gawe ukuran dekne dhewe. Paham sih? Kalau baleni. Jadi Abu Jahal kondo ning bala-balane angger sesuk iku sing kalah berarti sing salah. Buar Abu Jahal mati tenan kanca-kancane lho berarti Abu Jahal itu salah. Wong nyatane iki ya salah iki dene gawe ukuran kok. Mulai itu benih-benih Islam ning kanca-kancane wis akeh. Wah nang ngono sing bener Islam, sing bener Muhammad. Iku sing dimaksud intas taftihu faqad ja'akumul fath. Intas taftihu lamun kowe takok kebenaran sira kabeh. Endi sing bener? Jika kamu tanya siapa yang benar, faqad ja'akumul fath. Sekarang wis ketok sing bener sapa? Rupa-rupane Nabi Muhammad. Mergo Abu Jahal gawe ukuran kebenaran di sing kalah. Jadi salah dhewe di ukuran dia. Dia tuh religius sekali, dongane di astaril Ka'bah. Juga lagi kiai adu kesaktian, angin sing kalah ya sing dongane ngobot kan. Paham ya? Salah diwise maju santai, angger sing kalah berarti dongane ngobot. Salam di keyakinan ngono, bareng kalah tenan kan kowe ketok dongane napa? Ngobot. Akhirnya perang Badar dianggap tonggak dalam Islam. Sebab itu dikenang bi ahli badri ya Allah, bi ahli badri nawa. Ya. Itu beda dengan perang Uhud, perang Ghadir Usrah, perang Khandaq. Meskipun perang ini orang Islam kalah di Uhud, tapi orang Islam itu tidak mengalami dramatis kayak yang dialami di perang apa? Artinya orang Islam ya siaga perang, orang kafir siaga perang. Jadi normal. Tapi kalau sudah perang Badar, boten. Sahabat melaku orang lihat perang itu pasukan itu butuh iman tenan. Orang lihat perang itu pasukan mulai lagi ku sahabat sering bantah Nabi sampai yujadiluna kan apa mujadalah bantah cara Jawa napa padahal tidak ada dalam tradisi sahabat bantah ini enggak nih kok saking ora masuk akal. Mulane dari sahabat, wah nak perang model ngeten ya ka ana mayu sakuna ilal mauti, padha karo kirim batang Nabi ini padha karo kirim mati. Wah iki ora perang, nak perang padha siape ya 50-50, nak niki yo setor nyawa. Ya Allah, mulane dari sahabat ka ana mayu sakuna napa? Wah, nak niki boten perang. Nah niki setor napa? Setor nyawa, ora banding. Sahabat tangkeme do elek, nah niki ora perang, tapi setor napa? Ya Allah, mulane sila Quran yujadiluna kafil haqqi ba'dama sabayana ka'an nama yusafuna apa? Koyo-koyo digiring ning kematian, ora banding ora. Nah, pangeran duwe napa perjanjian teng ngipine Nabi. Lan pangeran nek ngiki ngipi kan enggak persis. Makanya butuh takdir. Jadi Nabi kan para pangeran santai. Ketika sahabat takok, "Ya Rasulullah,
Mbok jenengan konsultasi malih mbek pangeran. Namun salah tafsir. Atau salah intro. Dari kanjeng Nabi ya tenang ae, dene Nabi. Ya pokoke aku ngipi untuk wahyu, nak kowe iku ape ngadepi salah sisine dua kelompok. Karena padha-padha salah sisi milih sing kafilah mawon ta ya Rasulullah. Milih sing kelompoke sinten Nabi? Ora jarene sing kuat. Ya sing kuat artinya patukane Abu. Wasir yo niku wae. Bareng sahabat do meneng kabeh, pertama sing setuju Abu Bakar di rumah. Sahabat Ansor rungono perwakilan setuju. Mane Nabi wamen ke sahabat Muhajirin nak terwakili kalian sinten Abu Bakar, Umar. Ya kelompok sinten Muhajirin. Keng kelompok Ansor rungono sing wakili setuju. Mane kan Nabi mengingetti dari sahabat Ansor. Apa kita yang kau maksud ya Rasulullah? Iya. Mun derek mawon perang. Kita tidak akan kayak pengecut kayak Bani Israil. Akhirnya Nabi senang banget. Maka sahabat Muhajirin Ansor memberi support, memberi dukungan derek napa perang. Barang ada perang yang dialami ngoten niku. Posisine gak strategis. Wis sadok banyu, turu ngowang-ngowong, kang turu suruh, sumpah wong awake sayal kan ngoten niku selira. Wah, akhirnya bakal niku wonten udan. Mulane udan tenggene perang Badar disebut termasuk wali tiba angkum riset. Terus wayusab kita bihil ab. Itu sampean bayangno, Badar itu padang pasir. Ora ana banyu. Sahabat itu kiri-kiri ra di sepatu bus. Bisa mbok bayangno, mlaku ning gone pasir panas ora ana udan blas. Meleset-meleset. Wes meleset posisine ning wong kafir siaga satu sempurna, persiapane sempurna. Sebab itu butuh hujan kangge supaya diliwati ku gampang. Disebut waisab bitabil ada. Ben delamaane wong Islam saged liwat. Iki sing disebut dadi udan teng mriki niku hikmah kata siji go mandi junub. Nomor loro go ngilangi risat. Setan nomor 3 waisab bitabil ada. Go nguatno ben iso liwat. Dan ini jadi tonggak sejarah. Perang yang kemudian tidak masuk akal sama sekali ternyata dimenangkan oleh umat Islam. Wes ngono deden kote wong kafir Abu Hakam mate. Mate Abu Jahal utawa Abu Hakam menyisakan satu teori kebenaran. Yaitu bengine dekne ya ta'allaku bi astaril Ka'bah. Dene donga nyekeli astaril Ka'bah, kiswa Ka'bah ya Allah besok yang salah harus jenengan bunuh. Jadi sing mati berarti bukti tak kecuali perkara. Delala Abu Jahal mati. Iku mulai wong-wong paling mamat. Mulai dinten mati. Mulane perang Badar perang paling dikenang dalam Islam. Ana kabeh ulama nang ngelem ahli Badar. Semua ulama padha-padha sing percaya tawassul mesti milih di ahli Badr napa? Ya Allah. Ane ana selawat Badri ana macam-macam sejarahnya itu pas. Sampai setelah itu banyak sahabat usia itu ya bento ya beli. Sahabat yang orang mantan preman macam-macam. Kalau Khalid bin Walid ya gento mantan gento ya mantan gento kita. Tapi nak orang dari Badar Nabi menengah. Tapi nak orang sahabat gento banyak sahabat dulu kayak siapa itu banyak yang dikecam sahabat lain karena perilaku sosialnya misalnya sengketa tanah, Yasmin dinding mesti ada masalah sosial. Itu ketika Nabi pernah ya Nabi itu diaturi salah satu sahabat yang terkenal nakal. Nabi rawuh. Itu sahabat liane ya Rasulullah jangan datang. Dia itu begini. Ala innahu syahida badrun. Fala Allah yaqulu fi haqqihim i'malu ma syi'tum faqad ghafartu lakum. Wong iku masih gendol lah, iku syahida badr. Saya tahu betul Allah ittala ala ahli badr gitu. Allah pernah muncul ala ahli badr. Wa qala i'malu ma syi'tum faqad ghafartu lakum. Wong-wong sing menangi perang Badar wis sak enak mrapopo tak sepuro kan. Lho tenan masih kok. Maklum mati itu Pak Gopar itu belum ada jaminan gitu dari Tuhan kecuali di ahli nopo Badar. Jadi ahli Badar sing bariku mbedik ki pirang. So apa sing bedik ki pirang-pirang. Sampeyan delok asbabun nuzul kitab apa wae. Innal hasanati zidnat. Asbabun nuzul kurang ajar. So apa itu adol kurma ning teras, ya teras omahe. Bareng tuku iku ayu.
Wah, penjero langkung saya. Bareng tok jero dia. Langkung saya aksi ini bokor manis. Lho sampean delok tentara semua tafsir teman-teman, mboten percaya. Ya cara sampean yo rahasia, mosok sahabat beliau nek wis dadi sahabat ya tua ya khusuk-khusuk. Sing cek beling ya pirang? Ya kalau santri cek beling ya napa? Pirang. Jangan SMS rodo. Kalau lagi saya beling ya pirang. Jadi kiai di serakakan tingkah ada tirakatnya melaku wali songo. Jadi kiai gede kakean tingkah. Gawane gede. Ya, kita ini di Cina dikawin nonton. Tapi kan dirinya dikawin ono proses haram. Ya SMS-an, caper padahal. Diambung barang nduk jero. Lah dasar sahabat bariku tersiksa. Piye carane tobat? Lah ana nabi kan takok nabi. Ya Rasulullah kalau ngalami ngeten sepundi. Sampai ana ayat innal hasanat yudhibnas ya hasanamu sing mbok kudu mbok akeh-akeh mergo iku bukti bahwa mereka juga manusia ngalami termasuk maksiat bantah nabi. Dalam sejarah tidak ada sahabat bantah nabi, tapi sing bantah pirang-pirang kados iki. Wa inna fariqam minal mu'minina la karihun yujadiluna kan apa? Mulane tengah sini sampai ngerti ya bahwa semua sahabat adil, semua sahabat baik itu memang iya. Kita harus berkeyakinan demikian, tapi mereka juga manusia, punya proses-proses kemanusiaan yang wajar. Nah, tapi khusus sing syahidat Badron itu Nabi mboten angsal. Mau mesti bener. Kanjeng Nabi wong sing syahidat Badron mesti akhirnya Nabi kersa rawuh teng sahabat sing terkenal preman kersa. Ini wae. Jangan hujat dia. Innahu syahidat apa? Itu diteruskan ketika periode Aisyah. Lu sampean ben roh sejarah. Aisyah itu perang di Ali. Kan peristiwa wakatil jam. Kubune Aisyah menghujat kubune Ali menghujat Aisyah. Itu setiap kali ada hujatan kok nyerempet orang sing syahidah Badron. Niku mesti Aisyah, "Mah, jangan teruskan. Kalau orang itu jangan. Innahu syahidah Badron." Ali yang ngono. Nah, kelompoknya ngejak kubu Aisyah kok sing melok perang Badar. Jangan hujat innahu syahidah Badron. Mergo wong sing menangi perang Badar untuk jaminan maklumasitum takut lupa apa? Lho sore. Karena semua sejarah kegemerlapannya Islam yang kita rasakan sampai sekarang iku tonggake kok peristiwa perang napa? Kok satu-satunya perang sing ora sekedar iso mateni Abu Jahal tapi pertaruhan kebenaran. Kok sumpah kosong ngono. Wong yang berjumpa mati tenan berarti sing salah. Ora medeni kok napa sumpah napa? Kosong. Nah salah dhewe Abu Jahal gawe sumpah napa? Kosong. Fa'ayuna akto alir rohim fa'akin hulgodat. Pokoknya sesuk sing salah kudu jenengan pateni ya Allah. Dungane tengkak dibule sing mata dek. Ini bejane wong Islam teng mriku. Paham ya? Nah ini saya hasil intinya sahabat ngendikane Allah kon milih perang mbek kelompoke Abu Jahal. Mergo nak menang ngetokno ana campur tangane pangeran. Iku sing disebut wa ma romaita idromaita walakin nawa napa. Mulane bareng menang sahabat GR wong pasukan cilik kok menang mbek pasukan gede. Pangeran sing gentenan rangno. Salam tak tuluhum walakin nawa qatalahum. Wa ma romaita idromaita walakin nawa napa. Kowe iku ora menang perkara pasukan sithik nek wedina. Wa ma romaita idromaita walakin nawa napa. Lha Nabi ku Malah nih agama mesti ada jaga pulau balik mas. Nabi niku jupuk Hasan min Turabin, sak genggam kapan min Turabin, sak genggam lemah ditaburno ning ayunal kufar. Iku wong kafir pasukan Abu Jahal kliben kabeh. Kan gak mungkin sak genggam tanah kemudian nilipno wong kafir. Lalu sahabat ini saya di perang Badar dari sahabat-sahabat. Aku iman Mbak Muhammad itu suwi, tapi lagi gak orang malaikat. Mergo agar mateni wong kafir niku urung pedange rung tok wong kafir udah seblok. Jadi ku tenan. Wong kafir keliliben kabeh. Olane bareng sahabat ngrasa menang mbek ana Quran salam taqtuluhum walakin nawa. Salam taqtuluhum hakikate kowe ora iso mateni wong kafir walakin nawa. Iku pangeran langsung sing mateni. Wa ma romaita idromaita walakin nabuha napa?
Kowe ora iso balang wong kafir mbek lemah sithik balang wong kafir mung pirang-pirang. Iku ya pangeran dhewe. Walhasil pangeran cara ngendikan ngetokno pangerane kowe ora melok-melok blas. Cuma kowe tak itu ngapik tetep wani ngono. Pak, dadi menange iku ora iso andhe blas, mau diitung mergo wani. Iki disebut falam taqtuluhum walakin nawara wa ta'alahum. Wa ma romaita idromaita walakin nawarum. Dadi diitung apike perkara wani tok. Paham? Nak menangi total iku campur tangane paham ya? Mulane dari sahabat-sahabat lagi ku nek ora makhluk gaib jadi malaikat iki lagi ku. Mulane bariku anggere ana sing gendho dinyek kanca-kancane. Jaiku kok gendho ora disepuro pangeran. Nabi kowe lho. Ora aku roh dhewe pangeran nang ahli badri muni malu apa? Masih itu. Pakon gofar itu napa? Ane kula termasuk dadi kiai rapate khusyuk. Kula nu pede. Pokoke ana hadis talibul ilmi jalur sepuro malaikat. Nah, aku ora trimo talibul ilmi penyebar ilmu. Nggak, kita harus yakin loh. Paham ya? Terus niku sejarah. Sebab niku kesaksian sahabat saya tidak pernah memanggal orang kafir dalam perang Badar. Sedurunge dipenggal wong kafir wis mati dhisik. Wis liliben kabeh. Wis dimaksud napa falam taqtuluhum walakin nawara qatalahum. Wa ma romaita idromaita walakin nawara romaita. Wal yubliyal mu'minina min gunapa balaan hasanah. Dan dalam perang Badar itu ada ujian yang bagus. Di mana satu sami'na wa ata'na, satu komitmen sami'na wa ata'na kemudian berbuah manis. Meskipun sami'na wa ata'na padahal yang tidak rasional. Yung pasukan ora pasukan perang, kon ngadepi pasukan perang. Wis ngono bareng wantuk tangi turu julek bisa mbebayangno. Persiapan militer siaga 1 kabeh perang berju. Tangi turu julek, kowe iso mbebayangno. Iku kira-kira ngadepi pitike kalah, malah kon ngadepi pasukan. Wong tangi turu ora iso sampean bangno, tangi turu kecak-kecik juno. Bariku kon Tapi gara-gara barokah sami'na napa? Waduh, akhirnya men. Nah, terus ning pondok-pondok, pokoke guru iku kontroversial wae. Pokoke sami'na. Jebule ra kontroversial, salah nang waduh. Sak kontroversial ra apa pancen salah. Paham iki maksud falam taqtuluhum walakin nawha qatalah wa ma romaita idromaita walakin nawha napa wa yuridu lan ngertakno sapa Allah iskayan to buktekno sapa al-haq ing barang yudhiro tegese buktekno sapa wa ing hak kalimatihi wa yaktu ada viral kafir liyuhiko supaya ngetokno hak sapa al-haq ing barang hak. Allah ingin memperlihatkan kalau barang hak itu ada. Biru parwane wong pasukan sithik kok iso ngalahno pasukan gede. Wes ngono ndak ada campur tangan sahabat. Iku mau sedurunge batok wong kafir wis mati sik. Iku nunjukno bahwa ada kekuatan di luar kekuatan sahabat, yaitu kekuatan Tuhan, kekuatannya Allah. Wa itilalan batalna sapa Allah wa yam hakot sing ngilangno sapa al-batil ing barang batil al-batil ing barang batil al-kufra sing barang kafir. Walau kariha senajan to gedeng sapa muslimun biro-biro wong sing dosa musyrikuna biro-biro musyrik dari kan kono-kono kafir. Kafir niku maksude yufikal hakko itilal batil. Uskuro ini ngasiro, istat tagitu nana likane jaluk tulung siro, robakum yang pengiran siro. Berhubung kere jumlah tidak andalan yang Islam jaluk tulung pengen. Lalu guna tegese jaluk tulung siro minggu sanging obo al-ghosa yang pertolongan binasti kelawan nulungi alim mengatasi kufar. Fakta jaba mongko nyembadani sapa Allah laku maring sira kabeh. Oleh nyembadani anni sak temen ingsun Allah di anni kumumit dukum bakal nulung sira kabeh. Moe nukum tegese nulung sira kabeh. Di alsen kelan sewu minal malaikat sanging malaikat mudhifina kang tumpo-tumpo cara ki iku namane tumpo-tumpo. Maksude silih berganti datang mutatabiina tegese nuli-nuli kabeh. Yartifu teko sapa badhum badhan. Maksude saling menyusul. Yartifu saling menyusul sapa badhum sebagian malaikat badhan sebagian. Wadah jadi sapa Allah men. Pangeran iki kadang kaya kreditur. Lah yen pangeran wis seneng. Ayo wong kafir pasukane akeh. Bareng sahabat ditulung yo tak tulung tak kei pasukan 1000 malaikat. Bareng sahabat ditulungi 1000 wis seneng. Baru kae seneng ditambahi 3000. Berhubung senenge tenanan apik ditambahi 5000. Dadi ora langsung 5000 dikredit. Yo nang pangeran men diseni. Wes wong ngantuk jaluk dituruti dijret 1000 3000 lagi pinten? 5. Yen sunai pangeran.
Bareng bar 1000 wa ada dia. Jadiane sapa apa ning sahabat dia kelawan 1000 malaikat awalan ing dalam kawitane. Sumatoro salah tata apa? Terus jadi 3000. Cuma kontatan mongko nuli jadi 5. Kama fi alim wa quri'a bi alafin ka aflusin jamu'ah. Jampun niku nganggo redaksi jam. Wa ma ta'ala lan ora gawe sapa Allah ing ikilah peristiwa. Hu ing ikilah sak sapa Allah ilmu tegese pertolongan ila bisra kecuali nyenengno. Walitat ma'inalan supaya seneng bihi iklan iklan imdat apa kulu hukum hati-hati sira kabeh. Lha iki waman nasru illa min indillah. Lan ora ana te pertolongan iku illa min indillah kecuali saking kersane Allah. Inna wa ta'ala wa azizun yudassing agung hakimun tur sing bijak. Uskur ilinga sira. Idhi wasikum nalikane ngrungkepi sapa Allah. Kum ing sira kabeh anuat ing rotongan. Bareng wis keok, ape perang wis mesti keok. Ambek Allah ditulung diri mau nganggo rotongan. Paling gak ngantuk kan jantungnya gak cocok kan lumayan kan itu juga energi. Perhitungannya pengiran ngoten. Allah nulung ning kuwe anuat ing rasa ngantuk. Amaratar krana dadi rasa aman. Amnan tegese rasa aman lima ing perkara kasola kang hasil apa malakum kedhi sira kabeh menal kopi saking rasa wet. Nah niki nek ape ditadutan jam 8 awan. Paham ya? Lah kowe nak ndredeg mulai bengi kan jantungnya ora kuat to, ndredeg kok jam 09.00 bengi nganti jam 8 niku malah rawan jantungan tetep ora iso nyaur, paham nggih? Lah nek kowe turu ora lumayan mesti ditagethok jantungem awet. Lho boten iki kan iso diitung secara strategi kan saged di. Sale kowe ngalami satu peristiwa, misalnya besok jam 8 pegatan. Misalnya bengi kowe ora turu blas, wis tetep pegatan jantungem ada turu 2 blok, besok kapan pegatan kok repot. Artinya turu itu bagian dari penyelamat. Jadi biar usah takut. Iya tuh karakter pangeran. Wong juk turu kan ditulungi yang betul. Turu ya penting. Wong reto turu ya konsultasi dokter kan. Paham? Ini jenenge amnan mimma hasolalakum minal khauf. Diparingi turu aman krana ngrasa aman, ngekeki rasa aman. Mimma saing perkara asala kang hasil apa malakum kedhi sira kabeh mlal kopi sanging rasa wedi. Pertolongan minggu sanging Allah Ta'ala. Wa yunazzilu lan nurono sapa Allah alaikum ing atase sira kabeh minas sama sanging langit ma'an ing banyu. Nah iki tahira supaya nyekno sapa Allah kemeng sira kabeh diiklan mak. Nyutekno menal ahdat sing boro-boro hadat wal jinabat lan boro-boro apa? Jinabat. Wis kere bingung turu seju. Kaya bu santri-santri radio duwe bingung ngamen junah. Ora pusing. Mengira senine ning ngono, payah. Kere ju. Kalau wis kere kecoba seneng rondo ayu matre. Ina-inane wong wis kere dicoba seneng. Wis kere wis seneng kere kok kecoba seneng rondo. Malah nyiksa. Pengiran senine kok. Lalu kan dinasti ke lucu lho dia. Ngerita kok sing aneh-aneh penyakit sahabat itu dari Nabi jabe enak. Bakal soriful iman. Yo iman yo niku lumayan. Maksudnya iman itu lumayan. Maksudnya artinya senine iman ngoten. Kita terus ruhin ini rangaras dikai ganjaran. Misalnya sampean teng kiamat itu gak ono. Ruhin masuk surga. 1. Dia terbukti tidak berselingkuh dengan kuda. Tidak berselingkuh dengan napa jenenge sapi, tidak berselingkuh dengan kambing itu ndak. Mulane Sayyidina Umar ditakoki. Ana sahabat khusyuk, konsultasi mbek Umar, ya Umar, saya ingin khusyuk. Tapi ana orang wedok iki cek padahal wanu pantangan tenan, sumari ras kebibadah gara-gara wong apa engkau ngalami itu ya Amirul Mukminin? Khalifah ditakoki ngono. Apa engkau yang ngalami begitu? Iya, aku manusia yang ngalami ngono. Sahabatnya takok kancane. Dan jenengan nate ndonga teng pangeran supaya itu dihilangkan. Wah, yo ora, aku seneng tetap sahabat tapi selamat. Lah kok saged? Ya, kowe ra dino mbek watu ora ono nilaine kok akeh tunggale. Artinya kalau kita tidak ada sahabat dengan perempuan, kira zina ora prestasi loh. Tunggale kira zina mbek watu, mbek wedhus, mbek. Kalau kita tidak punya sahabat dengan perempuan, kamu tidak zina itu tidak prestasi kan? Akeh tunggal. Enggak, sampai nih detik ini masih wong sing hidung belang ayo ora tahu to selingkuh mbek jaran. Pancen manusa ditektir ora sahabat mbek jaran. Ya ora selingkuh mbek wedhus mbek sapi kan. Artinya kita diganjar mergo ora zina, mergo wong lawat kok ora.
Mane kaya Mustafa barang kudu seneng duwe, wong seneng duwe kok tetep ora korupsi wae. Lah ora seneng gak korupsi akeh tunggal. Paham? Itu tuh sunatullah begitu. Mulai dari Sayyidina Umar, ya aku tetap seneng di sahwat. Tapi selamat. Nah, maksudnya kok ngoten, lah ora ora di sahwat, iku ora dihitung ganja. Kok diarani ganjaran kok ngempet nih. Lha boten iki ilmu tenan, sampeyan delok kitab-kitab salaf. Biar jadi pelajaran bagi sampean-sampean. Bahwa ujiannya pangeran kita diparingi syahwat itu ibadah. Karena kalau kita bisa mengendalikan ibadah. Makanya kalau nanti kita tentang meriki, tentang tafsir Munir Banawi Banten, wonten cerita. Harut Marut itu nama malaikat sing sok suci. Paham ya? Harut Marut nama malaikat sing sok napa? Suci. Dene protes ke pangeran. Ya Allah, manusa niku gendho-gendho wis enake dhewe jenengan angkat dadi khalifah. Penggaweane selingkuh zina macam-macam. Ya ben dari pangeran. Manten manusa ya pantes dadi khalifah. Tapi pantes kula to pangeran. Wa nahnu nastaghfiru bi hamdika nukat. Wong kita wong suci, dina ora tau selingkuh. Ya. Dari pangeran. Dari tau kok ora tau selingkuh ora tau sih. Ya pakai tunggale. Lah kok saged ya Allah. Anjen kira dene nafsu. Akhirnya malaikat Harut Marut tak suci. Ngimpun Gusti jajal kula duwe nafsu. Warang dikai nafsu. Mun Gusti jajal kula dono teng suci. Delah di dono pas daerah ngono sumur wis adus. Pangeran dari cerita sekitar lho iki. Mbok fiktif, mbok Israiliyat kok ini cerita. Ben dadi perbandingan. Akhirnya langsung diperkosa. Dari pangeran menusa kecoba ngenteni tahunan. Kowe langsungan. Menusa wis nakal lah ngenteni tahunan. Kecelakaane ngenteni napa? Tahunan. Latihan berjuang ngempet, Mbak. Nah kowe langsung. Wah, akhirnya sujud ya Allah, Pak, baru merasakan betapa beratnya jadi manusia. Berkotuin nafsu. Akhirnya malaikat mau ngapain balik neng aras, kepengen jadi malaikat meneh. Apa munggah ra iso. Tok tengah-tengah jadi lintang. Mulane wong Arab nak muni lintang jaro, iku lintang kok malaikat sing dadi gagal dadi napa? Malaikat. Cerita itu memang Israiliyat, tapi menjadi pelajaran betapa kita ndak itu karena tidak punya kesempatan. Nah ini kira usah gedeng koruptor. Kowe ora korupsi mergo ora tau jabat. Bareng jabat Menteri Agama ya kan. Nah, urusan kaji ya kan. Bahkan pakar kriminologi ya kena krimi. Mergo jabat. Mulane dari Kanjeng Nabi, kaya Mustafa ini rajin orang arah dipiji mek pengenan, orang sing ngejak. Mergo gak menarik. Paham ya? Nah, kula rajino diitung apik te pengeran. Mergo menarik kok gak sih? Wong kula pengaruh duwe. Kok tetep ra selingkuh prestasi. Enak kere ora jelas gak sih? Ora akeh tunggal. Makanya di hadis ini ngaji tenan. Di hadis itu ada sab'atun yuzilluhum wa fi zillihi yauma la zilla illa zilluh. Ada 7 orang yang nanti itu diiup-iupi ning arah. Ketika orang lain tidak ada yang begitu. Itu yang disebut Kanjeng Nabi napa? Wa rajulun da'athu imra'atun dzatu mansibin wa jamalin faqala inni akhaf. Yaiku wong lanang sing dijak selingkuh mbek wong wedok ayu menarik, tapi tetep wedi pengen. Iku istilah Nabi dijak. Wabes. Kowe ape selingkuh mbek wong ayu kan ndak disiram dadak ngerali bayar. Iku dijak. Mulane contone Nabi sing top wong lanang dijak selingkuh wong ayu tetep ora gelem. Lah nek ora gelem kan mesti bayar, mesti ngrayune, mesti ditolak. Artine ora mesti pangeran kan. Jajal misalnya sampean malaikat polling, kebanyakan orang ndak zina karena apa? Mesti ditolak, mesti bayar, mesti rapayu, macam-macam. Lha iku gak sing tok yupipane pangeran dijak. Oleh gambaran Nabi seperti tidak warajulun da'athu imra'atun. Ora imra'atun tok ditambahi Nabi dzatu jamalin wis ayu menarik. Faqala tetep ini tetep dekne muni ini. Mulane Nabi Yusuf diparingi derajat. Sak omah ambek wong ayu setengah baya. Kok selamat itu prestasi. Setengah baya kan penuh tipu daya. Zulekha ayu setengah aktrike kata. Kok Nabi Yusuf selamat itu dianggap prestasi.
Mergo angel selamat tak omah angel. Dan aku ketemu ngayu ning terminal wong paling nakal ya nang arah selingkuh ning iku sak omah. Mulane ketika Nabi Yusuf diangkat jadi Perdana Menteri, itu dari pangeran wa kadzalika najzil muhsinin. Kenapa dihitung ihsan? Karena saat satu rumah dengan setengah bayar selamat tanpa bersih. Mulane dari Kanjeng Nabi sampai wanti-wanti la yahwan narojulun bimroatin sampai wong sak omah mbek wong wedok sing ramah. Wong ayu menarik kaya apa nek ning terminal ning bis kowe mesti ra ngarah selingkuh. Mergo didelok wong akeh. Ini sak omah. Dan Nabi Yusuf wong sibak sak omah to ah. Ini dihitung mbek pengiran. Yo tidak, yo ana tambahane. Tahu? Tidak. Kalau anak kaya gambaran sinetron, misalnya gambaran sinetron, antum cawe dok wayu, wanita karir, katokan cekak muanare. Nah, sing lanang kamu supir, ketunas biasa gambaran sinetron, supir apa? Lah iku rajino ya kayak tunggalung wedi to. Napa, Pak? Lah iku ora Nabi Yusuf ku tidak. Posisinya apa? Tidak. Gak angel, tidak selamat tuh angel. Mana kira rasa GR perkara selamat ke zina, orang tahu orang tani tidak. Makanya semua asumsinya malaikat niku salah. Ketika dibuktikan ngoten harus marah gak lu. Begitu juga Nabi Ibrahim. Ini yang cerita ada Israiliyah. Nabi Ibrahim bingung. Nabi Ibrahim top-topin Nabi, sing disebut Khalilullah, Khalilur Rahman. Itu masih kalah dengan logikanya Tuhan, masih kalah. Tenggene kitab-kitab tafsir sing ageng-ageng diterangaken wa kadzalika nuri Ibrahim malakutas samawati wal ardh. Ketika Ibrahim diterbangkan yang alam malakut, niku tidak mlaku-mlaku betnya. Warung kono ana wong tukang mabuk. Ana sing tukang zina, tukang bikin kekacauan saling bu. Akhirnya pengiran takok, cara kue iku apike tak apakno. Ya Allah, engkau memberi rezeki mereka, memberi nikmat mereka, penggaweane selingkuh, bunuh saja. Yo, jadi pengiran dituruti dipateni. Lah iku sing tukang mabuk, tukang jahat. Nggih pateni mawon ya Allah. Wis wala wali zaman hasil Ibrahim tok wahyu kan nyembelih Nabi sinten? Ismail. Ditakoki lek pengiran. Kowe ora sebab tak penyembelih Ismail anak. Mboten ngerti Gusti. Dia sembelih to, Mamang Gusti. Mulane diarani yaumut tarwiyah, mergo Ibrahim mamang-mamangi perintah pangeran tak setan. Mulane tanggal 8 diarani yaumut tarwiyah. Tanggal 9 dekne mantep, mergo diamuk pangeran. Zaman kowe usul tak kon mateni wong tak pateni, pelang-pelang aku usul mbok tikar pi. Jawab Ibrahim nopo? Mergi iki anakku. Oh nak ngono kowe semangat ngongkon mateni wong sing maksiat. Ora krana gedeng maksiat, mergo ora anak. Lho tenan, sampean nak wong wakal ning dalan, bocah ngono kurang ajar mentabrak mobil. Jajal sing nakal iku anak. Ya Allah, sempunten Gusti, jenengan mau pengaruh. Betapa manusia itu pasti tidak adil. Kowe ora wong nakal ora anak, bocah kurang ajar. Tapi nak anak ya Allah, Gusti sepurane sing sama-sama nakal. Tapi cara memvonis kamu beda. Mulane kiai-kiai sing kaliber angel kon gedeng maksiat tenanan angel. Artinya dia ngukur. Jangan-jangan maksiat itu kalau terjadi di keluarga kita tidak sebenci. Ini kita jadi pelajaran ya, betapa nafsu kita, bahkan saat baik saja kita punya nafsu. Bahkan saat baik saja kita punya nafsu. Ya mungkin dong, sampai misalnya santri busuk, roh wong katokan cekak, roh wong orang nganggo syariat Islam katokan cekak marifat. Nah, tapi nak iku adik, si tobat neraka iku panas, Artinya kan kadarnya beda sekali. Sing sitok dipatut-patut, no, sing sitok dikei kesempatan. Hanya mergo sing sitok keluargane niku ora keluar. Nanti berartinya pengiran. Begitu juga Nabi Yakub. Nabi Yakub niku akhirnya terpisah saking Nabi Yusuf. Ini niku peristiwa sausé Nabi Yusuf diculik kelompok Yahuda. Walhasil nanti dibuang ning sumur dan sebagainya. Walhasil Nabi Yakub terpisah kalian Nabi Yusuf bertahun. Niku suatu saat Nabi Yakub ditakoki oleh pangeran.
Kowe roh Yakub, sebab apa kowe tak pisah mbek Yusuf, anak kesayangan. Ya boten ngerti Gusti ujane pangeran. Aku iki pangerane wong akeh, ya termasuk pangerane sapi dari pangeran. Nabi Yakub nate nyembelih sapi. Anake sapi pedet. Niku tengarepe ibune. Wo iku enak. Nabi itu Nabi Yakub ora ana ide sapi, nah pangeran ora. Artinya dia pengiran dihitung kan penderitaannya apa? Terus malah sapi itu, ya Allah, meskipun Nabi aku kesayangan jenengan, tapi saya sakit sekali dipisahkan dengan anak saya di depan saya. Pokoknya jenengan tetap harus menghukum Nabi Sinten Yakub. Akhirnya Nabi Yakub juga sanksi pisah dari Sinten Nabi. Makanya terus kemudian itu menjadi hukum fikih. Sama tak ono sing ngaji fikih. Enggak boleh menjual anak sapi tanpa ibunya. Jadi atau ibunya tanpa anaknya, terutama yang umur isih menyusui. Ya, gitu. Pakai kan ngoten. Meskipun cara transaksi dianggap sah, tapi itu kan termasuk kategori yang dilarang. Kayak kewan kok pisana saya naik. Ini harus jadi pelajaran. Betapa cerita-cerita gini harus menjadi kearifan. Akhirnya Nabi aku sadari, ya aku tahu sembelih anak sapi ini ngarepe kok. Paling tidak itu dipisah. Ya. Secara hukum kehewanan harus nopo. Lu tenang. Itu kan betapa Tuhan. Karena Tuhan itu rahmannya itu ya likulisya, bukan hanya kepada manusia. Makanya Nabi itu kalau bikin aturan yang belah itu ketat sekali. Kalau nanti mikir, kenapa Nabi itu setiap ada syariat Islam itu mesti kon wedhus poe. Dia wedhus napa? Poe. Wedhus sing wis gedhe, sing untune coplok. Niku kula angen-angen, sampean kalau baca di buku-buku atau apa, pemburu-pemburu yang sah, yang legal, itu saja aturan berburu tidak boleh nembak harimau yang kecil atau apa, karena takut nanti nggak reproduksi ulang. Jadi andaikan dalam Islam wong oleh korban wedhus cilik atau pedet cilik, nanti ditakutkan bibitnya habis. Tapi kalau sudah seumur poel, artinya sudah pernah memberi turunan, wes menyumbangkan populasi. Paham ya? Makanya disembelih enggak apa. Itu sangat gede, secara syariat gede. Itu saja secara kehewanan tadi Nabi nak ngendikan sampai ngendikan dewe. Wa idza inna Allaha katabal ihsan likulli syai'in. Fa idza dzabhtum fa'ahsinu dzikha wa yuhidda safratahu. Ya. Wong iku nak nglakoni apik ning apa wae, termasuk saat menyembelih. Saat menyembelih kudu besone lan biar mempercepat rasa apa sakit. Itu maka Nabi itu karena itu tadi diceritani peristiwa-peristiwa yang dialami kasus Nabi dan ya. Sakit ya Allah hati saya karena anak saya dibunuh, disembelih Nabi Yakub di depan saya. Dia harus menanggung sakit yang sama kayak yang saya alami. Akhirnya Nabi Yakub dicoba kan. Ibrahim ki ngoten, plang-plang kon mateni mergo anak. Anaknya mentor. Ini zaman presiden Sokoy tegakkan hukum. Pada si nakal anak dewi mubang-mubang. Di penjaranya ngenteni bapaknya gak presiden. Padahal anak bapaknya ngerti anaknya bedik mulai bisa. Nabi wong dia tegakkan hukum. Mbak anak dewi tegak no. Ngenteni serah presiden gak jabat lagi kecekal. Nah di aja nih nakalnya itu. Artinya tidak gampang. Makanya kita harus mikir. Partai nggak sama. Kecurangan partai harus diusut. Maksudnya partai dia. Nah partai ini dia rasa apa? Artinya betapa kita ini pasti tidak. Mengenai konco kulo tak ada nih ngono guyu-guyu. Kulo nu di konco kiai, konco angkatan kulo do latihannya. Niku nak santrine putri candalan mecahno gelas niku dia. Mergo dari gawane gelas sak enake mari pet. Mau pintu, ya ini mau akhir om dino, canggih aku. Aku itu orang tamu, gelas regane sih. Gelas itu tubuh sepuluh untuk sak karung kan. Gelas apa sakit? Kengamu perkara ini orang perkara gelas pecah sih loro, mesti mecahno gelas elek. Kue ra seneng. Jajal sing mecahno cahayu sing kue seneng piye mulai ngamuk. Kue iso ngamuk cahayu kok.
Gak apa-apa mesti spontan wong mesti. Berkumpul ra iso terdiri wong lanang ra iso ngamuk wong lanang. Dadi nak ngono, dek centak ora krono mecahno gelas, wis mecahno gelas elek. Lah iku eleke ora disebut. Lho kok iso ngamuk, misale ana tamu melarat, salah, mbok amuk iso. Nak bertamu sing sopan ngene iki wae jam 3, jam istirahat. Jajal tamu bupati, nggo dhuwit. Terima kasih. Oh, jame yo padha jam istirahat. Sing sitok ada jamu perkara jam istirahat, sing sitok gaji. Sing bedakno apa? Kowe ora usah munafik, entar kula iki biasa. Lho kula tenan kowe iso buktekno tenan. Kula nak ditamoni jam 3 ya ra gelem tenan. Kula nate wonten utusan bupati, Gus Bupati kalau jenengan ya wae nak jantungane semua, bupati jenderal peta. Harus dilatih. Kalau enggak ya kita akan begitu tadi. Jadi ngamuke perkara wis mecano gelas campur ae. Lah nek ngono Ibrahim maksudno mateni ora krana maksiat tok, wis maksiat ora ana. Muga anake yo pikir. Itu bukti betapa rohnya Allah, betapa adilnya. Dihisab semua. Mulane ngendikane Nabi, sing iso ndisi swargaku iku mau abdun mamluk. Budak sing dimiliki. Kok kanjeng Nabi dadi nabi kadang ngerisi. Artinya risi ngeten. Ya Allah, sinten sing mlebune swarga sak luwih dhisik timbang kula. Wong kula nunak. Jare pangeran ana Mas, abdun mamlukun. Budak sing dimiliki. Tidak mudah kita menerima Tuhan sebagai Tuhan dalam keadaan kita terdiri dari budak. Wis kere budak di sio-sio, tidak bahkan miliki awake dhewe ora iso. Iku kok tetep seneng pangeran mlebune swarga luwih dhisik timbang para Nabi jek ana sing ngurmati, sing nyucup, sing wani mati. Lan kula nu sering cerita tentang bojo kula niki cerita religius. Kula nu nganti sakniki paling seneng teng pasar, nganti sakniki. Kula nu nak roh pedagang, tiangin tugu namung buka dagangan sak napa misak napa-napa cara mriki sak tikar. Badhe 2000 3000 tetap syukur. Mereka orang awam. Badhe 3000 wis syukur. Mereka punya Tuhan yang sama dengan kita. Dengan uang 3000 dia bisa syukur. Kita sing iso maca kitab sing ora mesti iso syukur dengan uang napa? 3000. Dia lebih pintar ketimbang. Ibu syukur kalau kandhani. Anak kula mulai cilik lagi. Orang-orang kayak itu nanti masuknya swarga luwih dhisik timbang kita. Tapi kula kan enak. Numpak mobil ketekan, butuh ngatur-ngatur topawan di kira-kira gelem. Bidang-bidang bisa ngandel lah. Lan kula jadi kiai termasuk orang yang sebisa mungkin sak kadarnya hidup. Karena masih banyak orang yang menerima Tuhan dengan keadaan yang begitu. Sama-sama hamba Allah. Kenapa dia bisa menerima Tuhan dengan keadaan begitu? Berarti mau tolongnya uripnya begitu. Menerima Tuhan syukur. Kita yang dihormati, sing duwe akeh kurang apa? Nabi sendiri ngaku orang-orang kayak itu surganya lebih dulu dikehendaki. Abdul apa? Mamluk yang dimiliki. Makanya Nabi Muhammad itu satu-satunya Nabi sing nate ditawani pangeran. Ya Muhammad, ikhtar li nafsik. Akun ta rasulan malikan an abdan rasulan. Am abdan nabiyan. Mas kowe pemilih untuk pangeran. Itu Nabi dikawal Jibril dan Mikail. Mas pangeran ngongkon milah kowe dadi nabi campur raja. Wis nabi sik raja kaya Sulaiman nabi Daud. Utawa nabi tetep budak. Ya nabi tapi nasibem kaya napa? Budak. Ya budak sia-sia diusir macam-macam. Terus Jibril, cara sakniki niku memberi isyarat. Fa'asyara Jibril antawadhu li rabbi. Sampeyan boleh hitung Musnad Ahmad. Fa'asyara Jibril antawadhu li rabbi. Mak sing sopan. Ketika Nabi pemilihan dilekno Jibril, mas sing sopan. Akhirnya Nabi balik tartu abdan. Jadi Nabi akhirnya aku jadi budak sing Nabi. Tenang, nasibnya Nabi kok budak. Nabi paling loro Nabi Muhammad. Diusir Abu Jahal, Abu Lahab, temangsang kok Habasah diusir menang. Temangsang yang Habasah sanya diusir menang. Nabi hijrah tepat atau Madinah tok. Nabi hijrah ke Madinah itu hijrah ketiga, paham ya? Pertama hijrah ilal Habasatil ula. Habasatil sania. Uang diperlakukan sangat tidak hormat, diantem waktu macam. Barang ke Mekah nanti di embargo gak ada saluran makanan. Nanti Nabi akhirnya mangan dedau. Wah nanti Nabi kok ya bu, karena pilihannya bu. Kau kepengen lebih swarga awal.
Mane sampeyan jarene iki kitab-kitab sing swarga paling guri Nabi Sulaiman. Mergo dunya niku cara pepatah kan ngoten halal hisab wa haramu iqab. Dunya ku halale dihisab, harame disik. Halale luwih dihisab. Apa meneh haram? Halal hisab wa haramu iqab. Lah Nabi Sulaiman dunyane akeh. Hisabe agak barbar. Mulane itu di Mustafa Rogen kok sing dihisab ra. Sing dihisab beneran. Niki cerita, biar sampai jadi pelajaran. Betapa hikmah-hikmah yang ada di kitab-kitab menjadi pelajaran. Kita gedeng ahli maksiat. Itu tidak murni karena maksiat. Tentu karena itu tidak keluarga kita. Ada usul tindak tegas pelanggaran dalam pilkada. Mergo sing melanggar musuhe. Nah, yang melanggar anak gue ya biasa. Lalu kalau akan ngeloroi tiang, kalau termasuk ulama paling bukan ada yang ngeloroi. Kalau kadang kita ngeleti betong kok, Gustinan bukan ada negur tiang, negur bi, tapi, kalau batin gue, itu muka anakmu ya kalau tegur batin. Wah, betul, gua nggak mau anak lah. Dan ini harus jadi pelajaran. Ternyata dari kita itu besarnya Nabi Ibrahim saja itu dibegitukan sama Tuhan. Dan ternyata kayak semangat wingi-wingi aku mata ini mergo iku ora ana. Jajal lagi ketemu wong Kristen. Ketemu wong Kristen, jala ditakdir anak pacaran di Kristen, misalnya kuliah. Oleh ndonga terpaksa, Allahumma dia ya Allah mungkin paringi hidayah. Ini gedeng saiki didongak. Mulane dari kanca kula santri, padahal santri khusuk. Kanca kula nu santri khusuk cerita. Nggih, Gus, angen-angen bener jenengan. Kula nak delok Gus Jos. Ini ketok tenan, kafir harbi. Tidak dulu bintang Titanic, sama ini gak harbi. Lu bodoh-bodoh kafir, ketok harbi ini, ketok oh. Ada yang ngasih tembriki, lu beritanya ketok harbi ini. Mergoar, wero Agnes Monica ketok Kristen itu. Jajal Kristen sing tanggam, nah ketok Kristen. Tapi kenapa Kristen sing artis raketok? Mergo artis ke unsur nafsu, nak tanggam ke unsur jebule ngono wae, manusa mau blek. Biasa. Gak apa asli ku. Kowe tetep gedhe mboten napa nak wani tenan sampean, nak asli gedhe mboten masalah, kowe apik. Tapi yo gedhe sing ayu, gedhe sing lah nek ku adil, nganti ngoten napa? Paham terus nek iki ku cerita. Tapi tenan. Wa dibalan ngilangno sapa Allah angkum sangi sira kabeh wit setan ing pengriduane setan waswasa taku tegese waswasane setan. Ilaiku maring sira kabeh. Ketika sahabat wis kere isih junub. Iku setan ngridu ngeten. Bi annakum law kuntum alal haqqi ma kuntum dzur'a muhtisin. Bi annakum lan sak temne sira kabeh law kuntum lamun ana sira kabeh ku alal haqqi ing atase kebenaran. Makun tumongko ora ana sira kabeh iku iku wong sing ngelak kabeh. Muhdisina tur hadas kabeh. Sawal musyrikun akhirate ora-ora wong musyrik alal mai ngatasi ba. Jadi buaran sahabat keadaane ngoten diri setan wae kowe iku mesti salah. Nyatane wong musyrik enak-enakan di banyu kowe ora di banyu sik junub ba. Iku bukti nek kowe ora bener. Iku terus was-was ngoten iki dibuat di pangeran lewat anane udan. Waliyar kita lan supaya ngunci sapa Allah atau nekno sapa Allah. Memberi ketabahan sapa Allah. Ya bisa dikene ngekek ketabahan sapa Allah ala kulubikum. Ngeker utawa ngekek ketabahan ing atase ati sira kabeh bil yakini kelan yakin wasobrilan sabar. Wa isab ditalan neguhna sapa Allah di ngukuhna sapa Allah di sebab anane udan. Al agama ing prodelamaan. Antasu kaya ento keplecet apa ikhlas delamaan firromani ing dalem debu atau ing dalam nopo ini debu. Ya wau sing kados kula terangaken, wis ora nganggo but lemahe panas, mesti mlakune kesusu. Wis kesusu kere rapati duwe rapati mangan niku rawan tiba. Sing ono grogi perkara junub barang waduh wis lara kabeh. Itu finalikane paringi wahyu sapa Rabbuka pengiran sira ilal malaikati maring malaikat. Alladzina rupane malaikat amat dakang ngekei kekuasaan sapa Allah, ngekei pertolongan sapa Allah bihin lan malaikat al-muslimin ing grobong Islam. Allah ngekei wahyu ani sak temene ingsun, abi ani tekse sak temene ingsun ma'akum sertane sira kabeh. Bil auni kelan nulungi wa nasikan tekse nulungi. Fasab itu mongko napa jenenge netekno sira kabeh, netekno memberi ketabahan sira kabeh alladzina amun ing grobong sing iman.
Bili anati kelawan nulung tafsiri lan lubungan. Saiki bakal numibano ingsun fi qulubil ladina kafir ing dalam pira-pira atine wong kafir aku bae ngrasa wedi ayo khofat sing ngrasa wedi. Fadribu mongko mukul sira kabeh faqal ana ing pira-pira sira ayo ruus. Wa tribulan ruus manane sira, wa tribulan mukul sira kabeh ing saking kufar. Kula banane ing saben-saben triki. Atrofal yaden tekse pira-pira pucuke triki. Atrofal yaden pira-pira pucuke tangan warijleni lan pucuke napa sikil. Lah niki sing kula critakno. Pakana mongko ana sapa ar-rasul wong lanang iku yakti nejo sapa rasul durba roko batil kafir ngetok gulune wong kafir. Fatas tutu mongko gugur apa ndas roko batil kafir kok berayat sila. Sedurunge ento tumeka ilahi maring kafir apa sefuhu apa pedange wong. Dadi ape diketok dugel dhewe. Waromalan balang sapa kanjeng Nabi ing kufar sapa kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bikop doten kelawan sak napa jenenge? Tak cakupan, cara mriki napa? Tak gegeman. Minal haso saking lebu. Falan yakko mongko ora tetep sapa musyrikun, sapa musyrik illa dakhala kecuali manjing. Fi ainihi ndam ripat lorone musyrik ngha saking khason apa seun apa perkara. Fahazimu mongko kalah utawa fahazimu mongko kalah sapa musyrik. Iku ketok nak pengiran terlibat. Wong sak gegemane napa? Sak gegemane lemah iso ngenaki wong kafir sedang. Dari kala azab te mongkon-mongkon siksa alwaqi ingkang tumiba bihim kelawan kufar iku bi anahum lan sak temne kufar kusyaku wa padha nentang sapa kufar kala putri nentang sapa kufar Allah ing Allah wa rasulahu lan utusane Allah wa man tisabani wong yusakillah iku yusakillah niki ro amriki nentang sapa man Allah ing Allah wa rasulahu lan utusane Allah fa inna wa mongko sak temne Allah sadidul ikab iku banget nyeksani lagu maring ikilah man sing yusakil. Lalikum dan mengkono adab fazukuhu mongkong cipono sira kabeh adab ayyuhal kufar fid dunya ing dalem dunya. Wa analil kafirin lan sak temne iku kedue wong kafir fil akhirat ing dalem akhirat azab benar apa ana siksa neraka. Ya ayyuhalladzina amanu eling-eling wong sing iman idalaf itu nalikane ketemu sira kabeh alladzina kafaru ing pira-pira wong kafir zahfan hale apa berkelompok. Mustamina hale berkelompok kabeh. Karena hum kaya-kaya dene kufar likas rotihim krana ake kufar ya sakuna iku padha lungguh sapa kufar. Fala tuwalu mongko aja mungkuri sira kabeh ing kufar alat bareng pira-pira jubur munhazimina hale mire kabeh. Waman desapane wong walihi mungkuri sapa man ing kufar yauma idzin ing dalem dinane perang yauma liqaihim tegese dina percampurane perang utawa ketemu wong kafir duburo ing dubure man. Wong sing lari tunggal langgang maksude iku mlayu berbalik. Illa mutaharrifan kecuali niat bergabung, mun atifan tegese bergabung likitalin. Utawa kecuali napa rekayasa utawi taktis niku. Illa mutaharrifan kecuali melayu sing krana taktis perang maksudnya likitalin. Bi ayurihim. Bi ayuriyahum gambaran to ngetokno sapa wong ing kufar al-farra ta ing melayu, tapi mati datar hale muk dadi taktis perang tori rekayasa perang. Wa hale teman yuri ngarepno sapa man al-karrota ing nyerang wong kafir. Au mutahayyizan utawa hale ingin bergabung mundum mandese bergabung ila fi'atin maring kelompok jamaatin muslimin. Kecuali mlayune iku mergo niat bergabung mbek satuane itu ndak apa-apa. Yastan jigo kang amrih njaluk pertolongan sapa wong biha kelawan fi'ah. Wong sing mlayu kok perang tanpa alasan sing jelas. Termasuk alasan yang diperbolehkan itu ingin bergabung mbek pasukan. Nak wong ngene iku fakot ba monggo teman-teman bali sapa man rosi atikse bali sapa man digodho dene kelawan kemurkaan minawi saking Allah. Wa ma wawute panggonane man iku jahanam neraka jahanam wa bisal masir. Lan kuwi elek banget apa al-masir gon bali al-marji sing bali ya tenan. Wa hadza utawi iki maksusun den tertentokno bima lan perkara ing dalam yazid nalikane ora tambah sapa al-kufar wong kufar ala di ing atase separo. Falam taqtuluhum walakin nafaha qatalahum. Ketika perang Badar wong Islam menang, padahal wong kafir jumlahnya banyak. Iku falam taqtuluhum, mongko ora mateni sira sahabat, gum ing kufar di Badr ing dalam perang Badar. Kowe iku ora mateni wong kafir bi kuwatikum sebab kekuatan sira kabeh sahabat. Tapi walakin nawaha napa? Qatalah. Tetapi nek Allah qatalah sing mateni sapa wa gum ing kufar. Binasrihi kelawan pertolongane Allah iyakum yo ing sira kabeh. Wa ma romaita iz romaita walakin nawaha roma. Wa maromaita lan orang balang sira ya Muhammad Muhammad ayunal kaum ing pira-pira mripate kaum. Isromaita nalikane balang sira bil hatta kelawan brigel watu cilik ini, watu sing cilik. Li ana kapan krana sak temene sak genggeman minal hatta saking krikil. Iku layam nak ora iso ngebaki apa
kapaninal haso uyunal jesi ing grobro mripate tentara al-kasiri ingkang akeh. Birom ya tiba saring kelan dalangane manusia. Wong sak gegeman wong kafir kena kabeh iku mohal. Lah kok ora mohal mergo walakin nawaha Roma. Tetapi nek sak temne Allah Roma iku balang sapa Allah bi iso didalika kelawan nyampekno mengkono-mengkono haso ila maring kufar. Falang lampahi sapa Allah dalika mengkono-mengkono ikilah qatlu. Asle qatlul kafirin mateni wong kafir liyak garo supaya ngalahno sapa wal kafirina ing grobro wong kafir. Jadi ini balik yang cerita wau. Nganti Allah ngutus nglawan kelompok Abu Jahal ben ketok keterlibatane pangeran. Kok nak menang ambek kafilah dagang akeh tunggal. Wali blialan supaya ngeke ujian sapa Allah al mukminina ing grobro mukmin ing sange Allah balaane ujian atau tegese pemberian hasanan kang bagus. Wa tebalan hasanan al ghanimah. Inna wa ta'ala Allah sami'un iku dat sing midhangeti aku alihi maring pira-pira pengucape kufar atau mukminin disami niku alimun dat sing pirsa. Ya aku alihi maring pira-pira pengucape mukminin mau alimun ingkang pirsa bi ahwalihim kelawan pira-pira tingkae mukmin. Lalikum temengkon-mengkon coba hakon hak wa annahu halan sak temene wa muhinu kaidil kafirin iku dat sing ngapesno. Mut ibu kaidil kafirin tegese sing ngapesno rekodane wong kafir. Ini kalau terus nongin ini tak pakai. Intas tafsihu faqad ja'akumul fatah sing wingi. Ini amun salah makna. Intas tafsihu lamun njaluk kejelasan kebenaran sira kabeh. Mumpun namane yo dawa ngoten panjen. Mergo kata sing salah makna nggih maksud nyangka niku njaluk kemenangan niku mboten. Intas tafsihu lamun njaluk kejelasan kebenaran sira kabeh. Ayyuhal kufaru he sira-sira wong kabeh. Tatlubu tegese golek sira kabeh al-fatha ing keputusan kebenaran. Ayil qadha tegese keputusan kebenaran. Haitsu qala sekirane ngucap sapa Abu Jahal mingkum sangi sira kabeh. Nggih, niki ngucape teng Astaril Ka'bah, kalian nyekeli Astaril napa? Ka'bah. Niku malam sebelum perang. Abu Jahal ngukur kebenaran nganggo ngeten, Allahumma ayyuna kana aqta alir rahim wa atana bima la na'rif fa'atin hul qadat. Allahumma doa ayyuna dine kita iku kana ana sapa ayu aqta alwe mutus li rahim maring rahim. Wa atana lan nekani sapa ayyuna ing kita bima lan perkara la na'rif kang ora ngerti kita fa'atin hul qadat. Mongko ngrusakno panjenengan ku ing man ping ayu al qadat ing sesuk. Ahli bu tegese ngrusakno panjenengan ku ing man iki mari perkara. Jadi malam sebelum perang Abu Jahal teng pinggire Ka'bah mesti Gusti sesuk sing salah kudu jenengan pateh. Mari Abu Jahal yo bento. Gawe ukuran di sing salah sesuk jenengan pateh. Lah dalah dene mate tenan. Lah akhirnya malah ketara kan andene napa? Salah lha iku sing mari iku semenjak itu kejelasan kebenaran nampak. Fakat ja mongko teman-teman teko kuming sira kabeh apa al-fathu kejelasan kebenaran. Ayul qadha tegese keputusan kejelasan kebenaran. Biha lagi mantelan rusake wong wa kang teman kadalika kaya mengkono-kono akto alir kok. Lah wa teman ya Abu Jalil wa mang kutilan apa? Ma, cara sakniki nggih senjata makan tuan. Dene gawe ukuran dhewe, ukuran itu dia yang melanggar sendiri. Wa teman Abu Jalil manan wong kutilan kang den pateni sapa man ma'ru semertane Abu Jahal. Dunan Nabi ora kok Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa intan tahulan namun mendo sira kabeh anu kufri saking kekafiran wal harbi lan perang. Nak kowe mendo sangka perang bahwa mongko te mendo iku khairon wa apik lakum kedue sira kabeh. Iki syariat Islam wa in ta'uduna. Lamun baleni sira kabeh iki tali Nabi maring merangi Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam yo naud mongko baleni ingsun. Jadi perang ya perang meneh. Linasrihi krana nulungi Allah alaikum ing atase sira kabeh. Walan tughniya angkum fi'atukum syai'a walau katsiran. Lan ora bakal iso nolak angkum sing sira kabeh apa fiatukum kelompok sira kabeh jamaatukum diksi kelompok sira kabeh sian babar pisan. Tatfaat kisira iso nolak. Kelompok kalian yang banyak itu tidak bisa menghalangi kemampuan Allah, kekuasaane Allah. Walau kasurat senajan to akeh apa fi'ah. Wa annallaha ma'al mu'minin. Bagian qiraah wa innallaha ma'al mu'minin. Lan satemene Allah sertane pira-pira mukmin. Jika dirina lan kasra ini asina kan kron istinaf wa innallaha. Wa fatsiha lan fatsina wa annallaha ala takfiri lam ing atase nakfirul lam. Jadi walau kasurat wa annallaha takfire sing wali annab wa lan krana sak temne Allah ma'al mukminin sertane pira-pira